Mancing. Orang apa mancing? Lah mamain ayah anjing aja. Mimin ayah bisa iya. Kanggo Bapak Trisna bos wedus sing ana ning Bondan. Bapak Trisna bos wedus sing duwe lagu. Yo yo yo. Bagus temen rupane, sapa bae arane, kuayang senenge, yen Sunda dijongonone. Mimin ayah, bos Hongkong kagak nanjak, tuh obat ganteng kagak perkasa, satria sing pendawa, Bapane Trisna. Bos wedus Bondan sayang, Bapane Trisna sing paling emangan. Terus Bapane Trisna bos wedus Bondan. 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 Asik maning yo. Nangkin mata upload paning pot anu videone. Kangge Bapane Trisna. Bapane Trisna nok Risma wong ireng, kangge Rusti Dewi. Najan ireng wonge, tapi ganteng rupane. Senajan ireng wonge, api ake duite. Obat jaya ningan. Kebagian Arjuna ireng, julukane wong gembleng, manis yang dipandang mesem, ake wong wadon kesengseng. Mimi enaya, bos Hongkong ganteng gagah perkasa, satria sing pendawa, Arjuna ireng, gawe pikiran puyeng, gawe pikiran puyeng. Pamit wa ana sing klepon tuh, ribut bae ari wong siji kunku ya. Ditungkul-tungkul masih kembali spesial nok Risma kangge Putri Audio Bapane Putri. Mimin ayah nanjok sini wong ireng Rusti Dewi nok Risma. Najan ireng wonge, tapi bagus rupane. Senajan ireng kulite, bagus ning tingkah lakune. Durung bisa aja bisa. Kebagian Arjuna ireng, julukane wong gembleng, manis yang dipandang mesem, ake wong wadon kesengsem. Mimin ayah Arjuna ireng, mimin ayah bos Hongkong sayang. Bagus temen rupane, sapa bae arane, kuayang senenge, yen Sunda dijongonone. Nok Risma wong ireng Rusti Dewi, Putri Audio ganteng gagah perkasa, satria sing pendawa, Arjuna ireng, gawe pikiran puyeng, gawe pikiran puyeng. Mimin ayah dua lagu beli aja Mimin ayah.